Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqih wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalquhu manshura. Ayat menika Gusti Allah nerangake nasibe manusia. Nasibe manusia urip niku pun dipun takdir wonten azali. Dadi saderenge manusia dititahake wis ana penetapan manusia A bakale bejo, manusia B bakale ciloko, manusia A bakale sugih, manusia B fakir, lan sak teruse. Niku pun wonten catetan kepastian diarani takdir. Wonten zaman azali saderenge didadekake. Cuma Gusti Allah le aweh weruh regine malaikat niku nalika bayi nok kandungan ibu kira-kira umur petang bulan nok kandungan ibu diterangake dening hadis sahih rawahul Bukhari. Inna ahadakum yajma'u khalquhu fi batni ummihi arba'ina yawman nutfatan summa yakunu alaqatan kadzalika alaqatan summa yakunu mudghatan summa yunfaqu fihi ruh. Al-Hadis sak temene salah siji nira nalika ana ing kandungan ibu prosese petang puluh dina rupa nutfah mani terus dadi alaqah darah segumpal petang puluh dino terus berubah mudghah daging segumpal petang puluh dino terus lagi dipasang nyawa terus Gusti Allah perintah malaikat dawuh nyatet miskin umure rizkine ngamale bejo cilakane iku badane mudghah rampung sampan saged ngitung nalika isih nutfah mani petang puluh dino terus alaqah petang puluh dino jadi wolung puluh terus mudghah daging segumpal petang puluh dino jadi satus rong puluh dino cara hitungan Jawa satus rong puluh dino itu petang bulan naik wis petang bulan lagi dipasang nyawa malaikat didawi nulis iki umure piro diteken terus rezekine
Pecah cilakat ni. Tulis kape. Wa inna rajulan minkum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta yakuna bainahu wa bainal dhira fa yasbiqu alil kitab fa ya'malu bi amali ahli nar fa yadkhulaha. Ana bayi nalika mulai lahir terus dewasa ngamali api terus kaya ngamali ahli suwargo kurang sakilan niki bahasa-bahasa anu pengenalan cara wong kudus meh mati mana kurang sakilan meh mati ilalah ngelakodi kaya ngamali ahli neraka yaitu kekufuran akhirnya mlebu neraka bahasane diraun diraun itu sak dirak sak jengkang ana sing terbalik. Wa inna rajula minkum la ya'malu bi amali ahli nar hatta ma yakun bainahu wa bainah illa dhira fa yasbiqu alal kitab fa ya'malu bi amali ahli jannah fa yadkhuluha. Ana sing lakune elik terus kurang sakdira tegese meh mati iso nglakoni lakune ahli swarga tobat apa akhirnya mlebu swarga. Lah iki sing diduduhake ring malaikat. Malaikat ngerti takdire manusia yang mulai nalika manusia ana ing guwa garbaning ibu badane dadi mudghah umur 5 bulan. Mulane ana tata cara cara Islam. Mboten kok cara Buddha mboten, cara Islam. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Iku nek wis 5 bulan ku sok ana sedekahan cara kudus bancaan. Iki tata cara Islam mboten kok Buddha mboten. Ana hadis ini. Diarani tarbek robba'a yurabbi utarbi'an ulan keempat dibancai terus berdoa nah, itu tarbek sedekahan ala kadar ngerasaya tonggo kiri itu pundutannya hadis inna ahadakum yajma'u khalquhu imbabni ummihi 40 yawman nutfatan summa yakunu alaqatan misla dhalika summa yakunu mudghatan summa yunfakhu fihi ruh. Nalika penyebulan nyawa niku sing dibancai namanya tarbek. Ana maneh istilahnya tasbek. Tasbek sangka sabba'a yusabbi'u tasbi'an mitone. Mitone cara Jawa. Tasbek bahasa Arab. Nah, iki mundute saka ayat Quran juz 18 surat Al-Mukminun. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqnal nutfata 'alaqatan fa khalaqnal 'alaqatan mudghatan fa khalaqnal mudghatan 'idhama fa kasawnal 'idhama lahma summa ansha'nahu khalqan akhar fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Surat Al-Mu'minun juz 18. Proses perkembangan bayi tok kandungan ibu. Nutfah mani. Terus dadi alaqah darah segumpal.
Terus dadi mudhoh, daging segumpal. Terus dadi balung nom. Terus dibungkus daging. Fakasaunal idho malahmah. Limo. Tiap proses perubahannya petang puluh dino. Petang puluh dino ping limo, rongatus. Rongatus dino. Rongatus dino. Itu nek dihitung wulan. Pitu kurang sidik. Wong Jawa le nyebut pitu melaku. Ini bahasa, istilah. Aja dipoyoki. Istilahnya bahasane wong kuno. Wong kuno niku bapak kula, bapak jenengan niku nane wong kuno. Kok diarani kuno? Di aku dongono. Ya iku kuno, ya kuno. Iku kuno. Dadi bae aja dipoyoki. Pitu mlaku. Aja diganti pitu ndodok, aja ngono. Wis pitu mlaku niku bahasa. Nane tasbih. Terus nalika iku dibancai. Dalile bancaan tengene juz 9 surat Al-A'raf. Walladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha falamma taghasyaha hamalat hamlan khafifan famarrat bi falamma asqalat da'awallaha rabbahuma lain ataitana salihan lanakunanna minasy syakirin. Surat Al-A'raf juz 9. Gusti Allah gawe manusia. Terus gawe garwane. Manusia itu maksud Nabi Adam. Terus sisiane namine Hawa. Supaya hidup podo tentrem lan ayam. Barang wis kumpul. Hamalat hamlan khafifa. Sekawit ngandung yang bisa cilik. Sawulan, rawulan. Famar rajwi jisariwariwi. Nalika kandungan ini jisawulan, rawulan jisalunga-lunga. Falamma askolat badane kandungan wis gede. Diperkirake pitung bulan. Da'awallaha rabbahuma. Ibu bapak berdoa. Dengan pangeran. Jadi berdoa ini ku tuntunan dengan Quran. Nabi Adam kalau puhawa berdoa. Lain ataitana salihan lanakunanna minas syakirin. Nek diparingi putra sing bagus. Kita nganakake syukuran. Nah. Niki. Nah, prosesnya tiap perubahan petang puluh dino keterangannya dengan hadis. Nah, mulane nek lebar bancaan niku nok ngene petang bulan pasangan roh lingkarane tarbe. Nek bancaan bak tenang ngene pitung bulan namine tasbe. Sami kengenge, wong bendino bancaan kengeng, bendino. Bancaan bendino kengeng, hampun keliru. Bancaan bendino gak kenal, mboten enten ana bancaan. Bancaan sedekah. Sedekah bendino, kados sampean nek rumo haji ana peti terus sampean nemplungi duit ana peti. Niku namanya sedekah. Kangge amal jariah. Kengeng, kengeng bendino kengeng. Cara dia kertas mereka dia. Jadi tasbih tarbih ini tuntunan Al-Quran, tuntunan hadis. Sedekai as-sadaqatu tadafa'ul bala. Sedekah kanggo tulak bala. Mula dek. Nek nujung gawe acara tarbih utawi tasbih. Oncok-oncok nganti kelincipen. Keblabasan mendubur ya salah, kemengisoran ya salah. Carane buka Fatihah, terus maca Quran. Maca Quran, diluruhake surat Yusuf. Tafa'ul, tafa'ul nyadang kebagusan,
Muga-muga putrane lanang ganteng kaya Nabi Yusuf, ganteng rupane, ganteng lakune. Kita maca surat Maryam. Nek diparingi wedok ayu kaya Siti Maryam, ayu lakune, ayu rupane. Maca Quran. Maca Quran, tuntunan Quran. Wa umirtu an akuna minal muslimin wa an atluwal Qur'an. Ingsun Nabi diperintah dening Allah supaya dadi wong Islam lan diperintah kon maca Qur'an. Surat An-Naml juz 20. Terus maca selawat. Maca selawat perintah. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nek wis terus doa. Doa ya pentah utuune astajib lakum. Pondi kemawon acarane. Aja diisi acara tahlilan barang. Ngalup niku. Ya ora dosa tahlilan ana bayi tahlilan ya kena, tapi sajane ku lho. Rasane kok kaya ujih. Nak weteng kok isti tahlil no lu niki kaya ngalup ngalup ya wis iku wae maca Quran selawat berdoa anggo pomo butuh keterangan ana mauidzah hasanah tapi nek mauidzah aja dawu wong e kesel aja dawu santara wae niki bancaan. Orang-orang yang dilarang. Maca selawat yang dituna larangan di kaono. Maca Quran, berdoa, sedekah. Orang-orang yang dilarang. Lah yang dilarang. Yaitu ada orang pasang kendindok dipecah. Haram, haram. Aja diterus-terus sake. Nah, kadang-kadang masang kendi. Dure kendi diwa indok, terus naik bubaran, terus kendi kendoknya dibuat di ujung, tunjangnya dipecah. Haram. Putusan Muktamar Nahdlatul Ulama. Haram. Nek kepengen mecah sehingga haram. Nah, solusinya. Doknya dipecah, dokok bajan. Oh, gitu, tidak solusi. Solusi itu jalan keluar. Kalau aku kepengen mecah, yo, yo kok wajan. Oh, caranya. Tapi nak mecah dok, dok kok wajan atau si cidok, kamalan, ya, si roda ape, ya, 10 apa 20. Harap kakean hati terterara, gampang. Oh, gua doa kau raisa kalau, ah, ya, ni caranya. Jadi sing keharaman dilangke. Sing kesunatan aja dilangke. Aja dilangke. Wong berdoa itu nak Quran pirang-pirang, wong tuwa ndongakno anak, anak ndongakno wong tuwa, tuntunan niku. Wangsul dateng ayat. Sing nerangno malaikat diparingi pirsa dening Allah nalika bayi nak wetengane ibu petang bulan. Iku malaikat lagi diperintah diparingi pirsa penyatet. Nah iku dalile Quran niki. Wa kulla insanin lan ing saben-saben manusa alzamnahu natepake ingsun hu ing kulla insanin ta'irahu. Ing catatan buku ngamale, buku catatan ngamale. Dijoko fi unuqihi nangone gulune kulla insan. Tapi iki ngalame ngalam gaib dadi maknawi ora katok. Aja ndeng gulune bayi dicekal-cekel engko ya malah ora ana. Tapi Quran sing ngendika pengertiane bayi mulai nok kandungan ibu ku wis ana tulisan. Tulise
bejo cilakane. Dawuh Quran mengonon tok. Terus tengene hadis. Ma min mauludin yuladu illa wa fi unuqihi waraqatun maktubun fiha syaqiyun aw sa'idun. Ora ana bayi sing lahir kejaba nang gulune bayi iki wis ana kertas sing tertulis cilaka utawa bejo peraten. Jadi nasib cilaka lan bejo takdire Allah dipirsa akhiring malaikat nalika isih kandungan ibu. Nek Gusti Allah le mirsani yo wis jaman kuno, jaman ajali ngerti. Bakale manusa sak donya ana sekian miliar sing lanang semene sing wedok sing wis ana iku. Ha niki sing dipirsakake malaikat. Lah sing manusane ora ngerti. Mulane badane kita ngerti. Kita dadi wong Islam, dadi wong mukmin. Istrine wong Islam, wong mukmin, anak-anake Islam, do mukmin kabeh lido nurut-nurut. Syukure sing akeh. Syukur. Kanggo nyukuri awak salat, poso, haji. Kanggo mbut gawene nek diparingi gampang rezekine. Zakate. Nek durung kewajiban zakat, sedekah sunat. Aja lali. Sedekah sunat. Kanggo nyukuri sing awak disyukuri nggo poso, nggo salat, nggo haji. Sing bondo syukuri nggo zakat. Nek durung sedekah sunat. Iki carane. Iku nyukuri. Ati wena wong sing sangat mbutuhake, sing sangat butuh. Nek awake wong kok aja lucu, kan? Dene dah. Apa? Kiku pikir apa ora? Ora ana wong gelem. Ya aku pikir, ora ana. Pikira kok ya meneng wae. Ora usah ngono, anggo dikira-kira dhewe ngono. Ya. Carane udah ngono. Wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansura. Lan bakal ngetokake ingsun Allah lahu kanggo manusa yaumal qiyamati dina kiamat kitaban ing catetan. Tulisan, tulisan amal. Yalqahu kang ketemu sapa manusa hu ing kitab mansura kale hale disebar, digelar. Tim besok namanya kiamat. Buku catatan. Diparingake dening Allah ring ini moro manusia namanya ororo mahsyar. Dina kiamat. Manusia kumpul lagi. Tempat kumpul namanya mahsyar. Ororo mahsyar. Iku buku catatane malaikat sak jerone. Orep nak dunia ngamalin iki. Dicatati terus. Mulane sampai nek ngamal sing pinter. Sing pinter. Ngaji kadane iki ya iktikaf sampai ditulis iktikaf. Dinklu, diklu SBI dicekeli. Malaikat kan gak reti atine wong. Iki obah ki maca ta ora. Wis pokoke diteken, terus beh obah, terus. Barang anu iki ngantuk apa mbatak malaikat gak ngerti terus dia ketidal tetap mikir mbatak ganjaran terus barang nek tiba gladuk lha iku lagi ngerti ngantuk ya ada nek ngantuk ampun mati tiba malaikat ngerti engko ya ganjaran kudu pinter-pinteran gitu-gitu lah malaikat niku lugu nyatet kita lho. Orang wani nambah-nambahi. Orang wani. Catat. Iku besok.
manggone Aurora Mahsyar wis ana catetane iku terus disebar saka aras diceritakake fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiyah inni dhanantu anni mulaqin hisabiyah fa huwa fi isatir radiyah fi jannatin 'aliyah qutufu hadaniyah saterusé sing diparingi buku catatan ditampa nganggo tangan tengen iki pun dadi ketentuan besok nak dina kiamat anggering nampa buku catatan kok iso ditampa tangan tengen mesti wong mukmin. Mbah mukmin kamil, mbah mukmin sing nakis. Islam kamil apa Islam nakis? Islam kamil tegese ra ndek dosa, Islam nakis sing ndek dosa. Tapi muslim calon swarga. Iki keterangan calon swarga niku teng Quran. Fa amma man utiya kitabahu biyamini bangga fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Buku niku mboten tertutup, mboten terbuka. Sadiwaca, wacanan bukuku. Ahli salat jamaah ngaji ngantuk sithik-sithik. Lah, ana tekrare. Tekrare ngoten. Mesti swarga, pasti. Wa amma man utiya kitabahu bisimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiyah wa lam adri ma hisabiyah ya laitaha kanatil qadiyah ma anna anni maliyah halaka anni sultaniyah sak terusé. Sing nampa buku catatan nganggo tangan kiwa mesti neraka, pasti. Ampun nganggo insyaallah, pasti. Ya laitani lam uta kitabiyah mendah neyo. Aku ora usah dicatet-catet ngene iki ndung konangan wong akeh. Iki wong sing cilaka-cilaka iku. Mulane nganti Imam Syafi'i. Munajati Imam Syafi'i. Alun nabi dari'ati wahumu ilaihi wasilati arju bihim wa'ta wada biadil yamini sahifati. Ini munajat Imam Syafi'i diwaca ben-bengi. Imam Syafi'i ku nek nyuwun ring Allah iku wasilah tawasul dene keluarga nabi. Alun nabi dari'ati keluarga bed keluarga nenjin nabi sing dadi wasilahku wahumu ilai wasilati dicetak namane aku wasilah ring keluarga arju bihim u'ta ghoda biadil yamini salikhifati muka-muka su'dino kiamat aku ngarep-ngarep sebab barokai keluarga nabi aku bisa nampa buku catatan amalku kanthi tangan tengen. Imam Syafi'i niku sanes keturunan nabi. Imam Syafi'i niku keturunan sahabat Syafi'. Syafi' bin Sa'id. Namine Muhammad bin Idris. Dene keturunan saka sahabat Syafi'. Imam Syafi'i seneng nisbat ring ini sahabat mau. Mulanya yang hadir terkenal Imam Syafi'i. Jadi Syafi'i sanes nami. Nanging estrine Imam Syafi'i durriyati Rasul. Cara Jawa kudus seripah. Jadi garwari Imam Syafi'i keturunan saking Kanjeng Nabi. Tapi ini Imam Syafi'i keturunan sahabat Syafi'. Ini iki istilahan, iki istilah sistem. Anak Imam Syafi'i ini ku mboten saged disebut Sayyid.
cara kudus raten. Nek lanang raten, nek wedok nganten. Iki istilah, istilah ini kampun di poyoki. Istilah kados ngeten lho wong wong dusun-dusun sing feken nek omah ambruk dandan niku nyuwun tulung tangga kanan kirine. Niki. Istilah sambatan. Sambatan ku istilah. Jaluk tulung rak bayar sambatan. Niki pun istilah sambatan. Nah nek dikae ora amplop mlebu niku nek cara dhisik istilah buah. Buah. Niki istilah. Niki apa dipoyoki? Lah wong kota tau moyoki wong dusun. Akhire saiki ketimbalan. Oh, nek ana nganten iku leren nyemplungi peti. Oh, niki ketimbalan. Wong anggar moyoki ketimbalan. Man ayyaru akhahu bizambin amyamut hatta ya'malah. Nek ana wong moyoki kancane sebab ning lakoni dosa, wong sing moyoki mau ora bakal mati-mati sadurunge nglakoni kaya dulure sing dipoyoki. Basa kuno aja moyok-moyok ndak ketemplok. Saiki kota ya sana buah, tapi nek diarani buah emoh. Oh, ana aturan ana basane ku bahasane apa? Nyemplungi. Wis aku tak sing moyok ya. Nyemplungi. Berarti padha wis. Iki dilakoni, dilakoni. Kenging, kenging. Ya, buah hukumnya kenging. Tapi buah itu ora utang. Piye tegese? Pamane Zaid buah rengene Umar 100.000. Umar badhewe dibuahi Zaid 100.000, Umar mati. Terus saya dikaya orang kena jalui anaknya. Bapakmu kok dihutang 100.000 orang. Oh tenang saja. Jadi buah orang kena direken utang. Ya. Buat tenang-tenang itu. Ya. Paling-paling utang jasa. Ya. Tapi orang wajib bayar. Nah, muka-muka kita Beijing. Teng akhirat. Saket nampi buku catatan kita ngangge asto tengen amin Allahumma amin. Besok buku catatan niku karek maca dhewe-dhewe. Iqra kitabak. Ngaten iki sampean catet ayat pira, juz pira, surat apa. Terus sampean wong salangsul diwaca. Iqra maca sira kitabaka ing buku catatan ira. Wis kono diwaca dhewe. Kafa cukup binafsika apa awakmu al yauma ing dalam dina iki alaika ing atase sira dhewe hasiban apane le misab ling lanjat. Cukup mbok waca dhewe sekseni dhewe eling-eling dhewe. Sampai mulai buku catatan iku balik. Nalika bayi, jadi pamane bayi, terus lakek setahun mati, ora ana buku catatane. Pokoknya enggak durung balik, ora ana buku catatan. Sebab durung kewajiban. Anjur piye langsung swarga. Ini kampun anu, muga-muga aku mati bayi, itu wah, punya lo bati, andu ngapain di 70, nak iso kalau. Ya saya sedang tua ya. Golek sing cara tuwa ora buku catatan tangan tengen. Mulane nek ana wong mati cilik, niku sing bungah. Alhamdulillah ora usah biayai langsung swarga. Ngoten iki carane. Ya. Dadi esuk terus ana catatan diwaca dhewe. Lah sing isin niku nek pas catatane elek-elek diwaca wong liya. Oh, iki sing KKN ya ana tekenane niku. Niki kejaba buku catatan niku. Besok barang-barang kutil, kutil ku ngutil no. Paham ge? Jiko barange wong ora taren, jiko Honda, jikoan, iku besok Honda niku dikalungna anak gulu. Iki sing susah niku.
Ana tekane Supra. Wah, Supra. Niki Supra. Anten dalile, anten. Tengene Quran juz 4. Kula didhek nggon gone. Wa ma kana lin nabiyyin ay yaghul wa may yaghlul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah. Wong sing ngesit, ngutil, yaghlul ku ngutil. Ya'ti bima ghalla besok dina kiamat. Dia tekanan gawa sing dikutil mau. Sok dina kiamat. Tau ngutil duit, ya besok duitnya nak kena gulu. Berambit, gudi ini. Nak ngutil truk, ya rana. Lagi, ya. Wadi gulu nak gudi ini. Ini dalilnya yang jus papat. Mulane sampean catet ing ngono. Maksude napa? Nek kula lali kula sampean lengke. Sampean ketingelengake. Wa ma kana lin nabiyyin an yaghul wa ma yaghlul ya'ti bima ghalla yaumal qiyamah. Surat Ali Imran juz 4. Mulane umpung durung wayahe kapundhut kesalahan-kesalahan kita diresiki dhewe-dhewe. Diresiki dhewe-dhewe. Lah nek kanggone wong utang-utang. Wong utang-utang ring kancane. Badane eling. Berusaha mbayar. Kula wangsuli malih. Mbut gawe sing dinis berusaha mbayar. Berusaha mbayar. Berusaha mbayar iki wajib. Wis usaha terus kebutane kanggo awake terus ganti entek mati. Padahal wis usaha, wis tobat, berusaha kepengin bayar. Niku dosane ben ilang. Soale apa? Wis berusaha. Dene ora iso. Ayo ora iso ku pon piye. Tapi berusaha. Terus nek wis entuk bayar sithik-sithik. Berusaha niki wajib. Hadine hasil iso bayar iku urusane Gusti Allah kok. Man ihtada fa innama yahtadi li nafsihi. Man utai sapane wong itada kang nampa pitudu sapa wong fa innama yahtadi mongko angin pesine nampa pitudu sapa wong li nafsi kanggo awake dhewe. Wong sing diparingi pituduh, gelem masuk Islam, gelem ngamal, gelem poso, gelem sholat, gelem zakat, ajilan pitudute. Ganjarane dimpek dhewe. Niku maksude fanih dada fa inna ma ya dadi nafsi. Wong sing tok pituduh terus ngamal, ganjarane ngamal iku dimpek awake dhewe. Wa man dalla taisabane wong dalla kang sasar sapa wong lakoni kekufuran lakoni kemaksiatan lan liyane fa inna ma yadillu mangko angin mestine sasar sapa wong alae ngatasi mlarate ngatasi awake dhewe nek nganti sasar lakoni kekufuran lakoni maksiat dosane disangga dhewe iki basa Quranku singkat koten iku. Wala taziru lan ora nyangga dosa. Waziratun sapa wong sing nglakoni dosa wizra ukhra ing dosane wong liya. Dadi dosa-dosa iku bisa disangga dhewe-dhewe. Ora ana dosane Zaid sing nglakoni Zaid tok. Terus Anumar, wong kowe ngamal apik dosaku sapa kuwi sithik. Ora iso, ora iso. Nek nang donya ya iso. Nek akhirat ora ana ngono iku. Baton ngono ku dak ana. Lah ngeten iki ampun ngantos salah paham wontenipun hadis. Te ono hadis man sanna sunnatan sayyatan fa alaihi wizruha wa wizru man amila biha ila yaumil qiyamah. Wong sing memulai gawe lakon elek diikuti karo kelompok kanca-kancane. Dekne kejaba nyangga dosane. Dekne nyangga dosane wong kelompok-kelompok sing ngikuti. Niku piye? Niku tegese
mergo wong sing nglakone elek mergo ketimbalan kuwe. Iki dhewe maneh. Nganti kiamat. Niku dosane wong sing mlopori niku didobeli. Mboten kok dosane sing lakoni disangka mboten. Sing ngikuti dosane siji. Sing mlopori dosane nek sing ngikuti siji nek loro. Nek sing ngikuti loro nek telu. Dosane dhewe terus diikuti iku ana neh. Ngoten niku namanya tetep dosane dhewe. Dosane pelopor. Mulanya aja jadi pelopor maksiat. Pelopor. Anak pelopor ngibadah. Niku ganjarane terus. Dia ganjarane. Terus ganjarane lemulang. Entah terus pancen. Asin dimaksud tak ada dosane wong liya sing ora sebab dek. Nendung di. Songgo ora ono. Walata ziru wa ziratun. Wizra ukhra. Dosa dipikul dhewe-dhewe. Wa ma kunna mu'adzibina lan ora ana sapa insun Allah mu'adzibina iku niksa. Hatta nab'asa sego. Ngutus insun Allah rasulan ing seorang utusan. Aku ora bakal ngutus manusa sadurunge manusa tetekan dakwahe utusan. Niki lho sing dadi lengkape mukallaf. Pelanggarane mukallaf yaiku akil balek sing ketekanan dakwae rasul. Mukallaf. Kados kita ngaten iki balek akil ketekanan dakwae rasul, ndi dakwae rasul? Quran iki. Untung pundi-pundi. Mboten ampun keliru. Alah aku dong kepethuk njeng Nabi e kok. Alah aku gak mukallaf. Oh, kepinu epor kok. Kula jenengan iki pun didakwahi njeng Nabi. Apa itu Quran? Quran digawa dening para sahabat, sahabat sing tabiin, tapi itu sing gawa Islam ning ngene kudus. Antawisipun Mbah Sunan Kudus gawa Islam. Taktike pinter gawe dandangan. Iki dakwae Sunan Kudus dandangan iku. Sunan Kudus supaya wong Islam do poso. Iku ana istilahe. Nek ruwah 30 dina. Terus sesuk tanggal siji beduk menara ditabuh sore. Lengarane beduk dandang. Tapi nek ruwah tanggal 30 ujug-ujug katok tanggal. Lengarane blandrangan. Ana jere. Lah iku diweki kebebasan dodolan macam-macam sak senenge supaya ngrungokake malam poso. Terus dia poso. Iki carane dakwae Mbah Sunan Kudus. Nek Sunan Bun Sunan Bun Demak Bonang Raden Syahid. Raden Syahid niku bapake Sunan Muria. Sunan Muria namanya Raden Umar Syahid niku putra Raden Syahid Sunan Kalijogo. Niku dakwae nganggo wayang. Iki demo-demo jaman se Budha. Senengane Jawa Tengah niku gonggongan. Raden Syahid nggae gong sing gedhe. Dijenengna gong syahadaten. Wong kuna rada pelu le muni gong sekaten. Sunan Raden Syahid Sunan Kalijogo pinter mayang. Cerita wayang ku pinter. Ucarane diumumno. Pamane ku bengi ceritane pari kesit. Wah, pamane niku. Kula apa kula kayak pari kesit tok dadi. Dadi tandane nek ape cerita gong diunekna dikit. Dadi nek durung ana swara gong ora bakal cerita. Kira-kira setengah jam sak durunge mulai iku wis masyarakat teko kabeh.
Raden Said ora bakal nabuh gong nek durung do maca syahadat. Iki lho hebate. Dikon maca syahadat kabeh. Nek wis maca asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, gong lakek ditabuh. Nek dak gelem maca syahadat dak ditabuh-tabuh. Oh. Oke. Okay. Iki perjuangane sunan-sunan, medane neo ganjarane. Ganjarannya, caranya kan. Mulanya aja ngoyo nak masjid kene wong Islam kabeh tabuh gong. Lah apa lho? Ora mbok tabuh wis do Islam kabeh malah subuhan dikek. Ati nek kepengin gong-gongan ning Timor Timur, ngono sing ngene sing durung Islam Islam mboten iku. Iki carane. Dadi dakwah ning ngene wong sing durung Islam. Ada yang ini orang Islam, ya darusan Quran, ya penerangan agama, ini carane. Terus kebijakan saking Allah. Nek ono masyarakat bener-bener durung ketekanan Rasul. Namine boten mukalaf. Nek mboten mukalaf, kelakuan sing rak bener urung isa dipiji. Ora dipiji. Mulane takrife balek, takrife mukalaf, balek akil sing ketekanan dakwae Rasul. Dadi pamane ana daerah jan bener-bener durung ketekanan, ora klebu mukalaf. Besok disiksa. Gusti Allah ngendika aku ora bakal niksa. Niki catetnya dari iki. Ayat ngene iki sampean catet mbok mlok sampean ditakoni wong utawa wong geger karo wong. Wis wacanen dhewe ngono sampean tunggoni. Wa ma kunna lan ora ana ingsun Allah. Mu'adzibina aku bakal niksa ing wong siji hatta nab asar rasulah hingga ngutus ingsun ing seorang rasul. Dadi nek ana wong durung ketekanan dakwae Rasul, Allah ora bakal niksa. Nek iki maksud kula nek sampean takoki, niki lho dalile ngoten to. Ana sing lucu ku, ana dalile, ana aku dhewe lali. Ha iki padha rame. Rame ta ora mekakat niki. Niki dadi sampean ngaos terus samulang langsung. Dadi iso ngerti pelanggarane mukallaf wonge balek duwe akal wis tau diwadak wae Rasul. Rasul atau sak lanjutane. Ya. Penerusé. Dadi nek ana wong sing dung tau ketekanan dakwae Rasul bener-bener dung tau lan sing penerusé urung tau, ora bakal entuk siksa. Ana ora bakal entuk siksa besok do kok endi? Ya mesti swarga ora, kok lucu. Ora ana gemandul, ora swarga dak neraka gak ana. Aja mak kita bangsa Indonesia iki wis ketekanan kabeh. Wis ketekanan kabeh. Nah, hukum balek kan iki kersane cetok. Balek menurut mazhab Syafi'i nek balek umur 15 tahun. Utawi umur 9 tahun wis junub janabat. Iki sing kula turusake cetake sing balek umur mazhab Syafi'i netepake 15 tahun. Balek umur menurut Imam Hanafi lan Maliki umur 18 tahun. Umur 18 tahun. Dalile tengene sawi tengene tafsire wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah. Ini surat An-Nisa juz 4. Nongone lafal An-Nikah ayil bulu. Niku diterangake tengene tafsir sawi umur balek inda Malik wal Hanafi 18 tahun. Mulanya pemilu Indonesia ini mazhab Hanafi. Orang mazhab Syafi'i. Umur 15 tahun tidak boleh nyoblos. Sebabnya durung balek.
Nah, lagi tadi pemilu kene menurut mazhab kira-kira ni. Ambono lati mazhab berak Allah alam niki ya. Nah niki. Semakola wa idza aradna an nuhlika qaryatan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan ya fi ni'amin mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nusi sana an 'alaika anta kama asnaita asik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sahbi. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma arinal haqqo haqqo warzuqna tibaa wa arinal batila batila warzuqna silaba. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.